Dina iki aku arep dolan nang tol Kayangan lur. Nah, iki posisine saiki aku tekan dalan Talun ya, dalan Talun. Nah, engko tol Kayangan iki view-ne kae Gunung Merapi kae, ndelok Gunung Merapi seko cerak ya. Seko kene kurang luwe jarake 1 jam perjalanan kurang luwih ya. Mergone nanjak terus ora iso ngebut ya. Dadine ya 1 jaman. Ya wis lur, aku tak mlaku sik. Ikuti terus perjalananku iki ya, lur, simak terus. Aku mau liwat Candi Asu munggah, lur. Awalnya kan aku saka Sayangan Muntilan ya, munggah Pasar Talun terus Candi Asu munggah bablas ben cepet nek jalur sing biasane kan liwat ketep ya. Nah, aku liwat kene. Nah, iki aku nemu ya kok ngene iki lho pemandangane apik. Iki kali ndi yo? Kali Blongkeng mbuh kali ngendi iki lho gede banget. Dengan kene iki aku mau weruh ketek-ketek lur. Nodo kekaring karo yo nyolong-nyolongi sayuran kuwi biasane ngeleh. Terus dalan iki lurus terus nggo tembus perapatan Kedung Kayang. Utawa perapatan Wonolelo apa ya jeneng iki. Nang kene iki juga iso weruh sebelah kulon kono ketok nganu nih nanti kuwi ketep ya karena iki posisinya wis sandure ketep. Lagi wis tekan nek kanan rono Kedung Kayang kan patung iki, patung sopo iki aku ora ngerti jenenge ya. Dadi nek sebelah kulon kono ketep ketep pas. Ya medun lumayan adoh. Iki patunge. Aku engko arahe rono. Wis tak mulai wae ya perjalananku. Iki terus oke, lokasinya wis cerah lor. Iki ono dalan Cawang ya, dalan pisah. Biar iki ade munggah ono tulisane tol Kayangan. Kanan kono tekan Selo Boyolali. Kaponan itu ya, itu pasar Kaponan lali ya jenenge pasar iki. Lagi dalane wis apik lho pemandangane, dalane munggah terus. Tempat wisata iki asline yo anyaran wargane biyen dalane aksese rung apik. Nek pemandangane yo wis apik ket biyen lho wis apik ket biyen cuma mergo akses dalan lagi wae dadi yo iki lagi viral akhir-akhir iki ning asli lho iki apik tenan nuduh. Oh gawean, maksudku ya kan ada tempat wisata gawean. Kaya taman bermain, kaya apa ini ya alami pemandangan alam. Dua temennya wis ya sawah-sawah sayuran ini modelnya tebing-tebing loh. Kali tebing-tebing. Nah, sebelah mana kah Gunung Merapi? Jalannya yo munggah terus lor, mergane iki kan gunung yo. Nah, ini iki spotnya cukup apik lor. Ndelok ke ngisor kono. Ketok kabeh.
kayak Gunung Merapi oke omah-omah. Engko aku bisa munggah rono ya. Di lokasinya wis cerah banget karo karo kayangan ya. Ya lumayan perjalanan lumayan adoh seko jalan Blabak Boyolali mau ya lumayan. Makane ngoyak tempat sing dhuwur iki mau lho dadi ya rada adoh. Munggah gunung istilah. Iki wis tekan ngene lho. Ya wis lumayan rame. Tak keliling-keliling bisa aku. Nah, sebelah kene iki warung-warung ya. Sebelah ngisor kono gazebo. Nah, munggah nah, iki ikone Tol Kahyangan iki. Mana tugu iki lho. Mana tugu iki. Jajal tak munggah sedilit ya lor. Kan dhuwur mungkin pemandangannya apik. Untuk gune iki ya urung suwe le dadi lor. Lagi kira-kira telung sasinan. Nah, saka kene. Ngene iki lor pemandangannya. Iki tempatnya yo yang gunung lor. Kayak-kayaknya Gunung Andong ya. Terus ngisor kayak ketep. Lagi munggah ini. Ketep ngisor kayak lor. Nek kuwi metu ya aduh ketep-ketep aduh ngono kae. Nang kene adem lur, usah urut darane sejuk banget terus pemandangannya yo. Kaya meh kaya Nepal ya. Meh kaya Nepal panjavan angin. Omae ora dicet ya. Jadi ini ora kita apik. Ya kan mobil lewat ya ning kamera ora ketok ya. Ono mobil lewat kae. Padahal nang sawangan. Sekarang Gunung Sumbing karo Gunung Sindoro Dieng. Gunung Merapi ini nek tak video blereng lur nah kae. Gunung Merapi ini. Warungnya urung padha buka mergane iki cah isuk lur aku ndelok. Dan niatnya rene isuk ben gratis lor. Nek awan 20.000 tiket lor. Ya lumayan sih kanggonku sejam 20.000 bensin menyang mulih turah. Nah, saiki aku arep mlaku rono lor. Nek seno video-video kae. Videone mubeng ya dadi
saya disut ke mes kok dalan iki. Tekan dalan kono kuwi. Amargane iki esuk ya, aku ngesute liwat kene. Nek sore nek saka kene blereng lho elek cahayane. Nah esuk berarti ngesute saka kene mergane sereng ngene saka lor. Nah saka kene iki aku tak menggok terus muter balik. Lor, muka-muka gambarnya api ya. Nah, mana gue mau lor video ini. Sing biasanya di-shoot nang TikTok ya. Nah, ya, gue harap biasanya tempatnya nongkrong ya sekitar ana sing ra nang kafe nang daerah kene iki. Cepot-cepot fotone. Nang isor kae. Mesine kene iki malah nglegok lho, nglegok ya. Neng ana sing jurang ya, ana sing luwih ngisor. Seger tenan lho nek dolan nang gunung iki. Udarane ana ngawak dadi seger, ora ngrasa sel. Wae sehat lah. Ale kan udarane saya terjaga. Iki aku le dolan rene nganggo motor butut. Aku nek boncengan ya misalke sing boncengku pas ora kuat mergane tak kon mlaku. Jadi iki aku dhewe ya nyekeli kamera dhewe muga-muga gambare ora pedot-pedot ya. Ya nang kene iki mayoritas penghasil sayur lur. Sayur-sayur ini iki akeh banget. Mergane nek ditanduri pari ora metu. Terlalu dingin anu nih cuaca nih. Jadi misalnya ditanduri pari ngono ya urep-urep nih ra iso berbuah. Mergane nek pari iki cuacane harusnya sedang. Ya wis lur. Kok ngene iki ya bentuke. Terus tiketnya kurang lebih 10.000 sekomundilan perjalanan sekitar 1 jam nek ora macet. Toilet ono, musola ono, warung-warung ono, terus kayak ikon tambahan jaran-jaranan kayak digawe urung dadi. Ya wis lur, matur nuwun wis mirsani ya mengikuti videoku. Jalali like, subscribe karo komene. Sampai jumpa meneh nang videoku sak lebare.